Assalamualaikum sedulur-sedulurku kabeh sing ganteng-ganteng karo sing ayu-ayu. Tapi ya rada onsa titik aja nesu ya. <laughs> Eling beli, wong kuwi sok matine tergantung biasane nalika lagi urip. Angger uripe biasa apik. Matine ya insya Allah apik mulane kae kulina nana nesen eseng orang usah ini sempurna sing penting nyoh nyoh baik dikit. Wong iku sok matine tergantung kulinane naliko urip. Begitulah pesan pembuka yang sering kita dengar. Kalau hidupnya terbiasa baik, matinya insya Allah baik. Tapi kalau terbiasa buruk, ya matinya bisa buruk. Mulane, ayo dibiasa akenang lakoni sing apik sak bisa-bisa nih, semampu nih. Durung bisa khusuk pas lagi sholat, ora papa. Sing penting sholat baik disit, kulinane terus. Aja sampai mergang rosok ora khusyuk, terus malah ora sholat babar blas. Haduh, eling, wong sing saiki bisa khusyuk, kue mbien awale ya sekang ora khusyuk. Semono uga ya, masalah sodakoh. Aja ngenteni ikhlas nembe sodakoh. Sebab anggar ngenteni ikhlas, bukan malah ora sida-sida sedakohe. Nyeh, nyeh, bayi dikit mengko suwe-suwe ikhlas kue bakal metu dewek. <laughs> Ngerti beli, jebule dadi uang melarat kue ono untunge nang akhirat mengko kue. Penduduke suarga kue akeh akehe wang melarat. Mergane wang melarat kue sing biasane paling sergep jamaah nang masjid lan maring pengajian. Dadi, angger duwe bojo melarat ojo diginyami, malah dirumati sing apik. Mergane kue dalan gampang melebu suarga. Sejati nih. Wong urip nang alam donya kuwe mung sedilat tok ka. Angger diitung-itung nganggo itungan waktu akhirat, awake dhewe kiye mung urip kira-kira 1 jam setengah tok. 1 jam setengah sing nentukake nasipe awake dhewe salawase. Bungah apa sengsorone, suwarga apa neraka. Mulane aja wedi mati. Mati kue kudu akhire cerita urip, tapi awale urip sing bener-bener urip. Mati kue sejatinya mung pindah alam tok, koya pindah umah bae. Awak dewek ninggal no umah dunia sing bakal ditinggal saklawase, nuju umah akhirat sing bakal dipanggoni saklawase. Elina prinsip kie, petuk iku petal, petal kue petuk, ketemu kue pisah, lan pisah kue ketemu. Angger kepengen ketemu karo hartane awake dewek ning swargo, ya iki kudu gelem pisah, sodako karo harta kue ning dunia. Anggero wake pisah karo wong sing ditresna ning dunia merga kematian. Sejatine kue dalan kang ketemu maning karo wong wong sing wis di awake dewek ning alam kana. Ayu dimaksimana sabin ambekan go ibadah. Merganang akhiri, ukuran muliane menungsa kue dudideleng sekpang pri ke urip. abi pepe deweke mati moga muga awakke dhewek kabeh diparingi nati dalam dan husnul khotimah mati pas lakine lakane ape amin